Dumeh aku ora payu-payu to saiki diaturno sapa-sapa. Teten kula sek gaya ngoten lho, ben dadi cewek tunggleleng. Kok yo aja lelemo kaya ngono to, Diajeng. Turu, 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 turu. Apik banget. Dumeh aku ora payu-payu to saiki diaturno sapa-sapa. Nah, saiki nyut kowe mengko sing gandrung Pak Satriyanto ning gandrunge Asmaradana sing cekak. Teten kula sek gaya ngoten lho, ben dadi cewek tunggleleng. Ngono. Kalau niku boten tau gandrung mongko. Nah, ya gandrung saiki iki men tau dijejal kok nek kepenak tuman. Ya, Lajengan mawon nggih mon iki. diteruske, terusan bae. Nggih. Anjasmara hari mami Retno Dumilah. Kok yo aja lelemo kaya ngono to, Diajeng. Mas Mira Ulato Warto Dasih mutan urung ayo untungnya orang live streaming nganti live streaming geger cetol Sebabipun menapa to panjenengan kok kahanane ngoten niku lho nek ngantek geger napa beto satpam? boten tesih senggel dadi boten enten sapame aman terkendali Nek senggel terus senggel kayak senggel-senggelan to. Nah iya, jadi nek cara bahasa Inggrisnya masih single fighter. Iso bahasa senggel fighter. aneng kutha Prabu Diajeng Retno Dumilah Wonten gampang, Mbak. Dadi putri boyongan yang utara. ngene ya Diajeng gandeng wis dungkap enjang ayo gal Diajeng
dan tak boyong. Kau ngepek ketoprak ngepek. Ono ing Keraton Mataram. Ayo diajak. Nang nggih panembahan kula nderek pancen. Yo yo, ayo tinggal-tinggalmu. Tok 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 tok. Tek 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 tek. Nggih, sampun nggih, Mo. Nggih, nggih, matur nuwun Pak Satriyanto. Nggih, matur nuwun. Ah, jan. Nuwun, jan gagas wonten nggih sae-sae. Sae sangit. Cece sae-sae. Nah, nggih. Kene cara ketoprak Nggih, Tulungagung. tulung aku nggih. Ketoprak Tulungagung ke kentongane titik titik. Oh, beten nggih. Nek ketoprak kuwi PS Bayu biyen turuk turuk. Nggih. Suarane dhewe. Ning nek ketoprak Yojo semu pelok sithik dadi nek dirungokke turu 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 apik banget. Ayo toh ciri khas ketoprak kuwi duwe kentongan dhewe-dhewe.